La encuentro y la. Arek opo? Nyong. Arek golek HP saka omah. Kaget. Golek HP semangat kaget ki ora ngerti sepi, sepi ge. Jane golek HP sing rada lumayan lho, ana apa ora ya? HP oke iki api-api kabeh. HP yo anyar iki arek sing dimilih. Yo. HP yo. Semangat iki. Ini munggah kunci ini ya? Kunci ini gini, ini tarik ini ada titik-titik apa itu? Ya ini polanya HP zaman saya ini fingerprintnya sudah jari jadi nek taruh hilang itu ngaman itu ya? Ya jadi ini tadi ini ini munggah terus medun nah main ini kameranya? Ya jelas main no, video kira-kira api lah ya dulu Sip, api lah. Nah, saya tak juga kocok motor ya. Kita ini api ya om ya. Jika nanti. Nah, iki kakak kacamata ini lho. Aku ini jadi pesulap apa ya kok kabar. Hilang-hilang ini gue. Gadi nih, bisa pernah belajar sulap. Oh, lho. Iya. Saya ini tak kacar meneh. Kacamata kira-kira apik pura ini. Yo apik, apik lah ora. Ye, Dora, apik to? Apik jane. Bingung ya. Apik yo piye, kowe apik jare kowe sing selfie to, pelaku iso ne apik. Ki biru ya apa iki? Ki Samsung. Ki Samsung ya. Kok malah golek HP ngono kuwi jane sing digolek HP sing koyo apa to? Jane kena opo to ning iki ora kena opo to ya? Ai iki sing mau opo sing endi? Aku jane sing digolek sing koyo apa? Wis ngene bae. Sing iki ngene. Iki Nokia to. Nokia iki ya? Ya Nokia, tulisane enek iki Nokia gede. Oh iya ya. Kacamatane buka sik nemen jelas. Oh iya, mana ketet ya. Kena kayak telepon ya. Iya, anjuk iki kok iki ya. Ini wae. Apa tak anjuk loro iki? Iki tak kon nggo telepon. Nah, selfie. Tekone piro iki jurang? Asik iki. 2 juta wae karo kuwi awak dhewe itu. Ta. Dan ini rong yuto asik ki piro ki 200 suwi ra apa loro-loro yo heeh sik wah berarti ngene bae ben langsung rum gali urip to ki loro tak kok kabeh ning utang ya lah lu utang sepi utang wis ngene piye ora apa ora tak utang sih njuk iki kan 22 to bayi-bayi nganu ngono lho to angsiona pirang dino to mau bayar tenan bora. Kira ngi to to? Heeh. Iki 200 berarti kan itu 200. Seminggu ta wae. Tenan ra. Tenan. Ya wis lah, ora apa-apa lah karo kowe yang. Seminggu tenan lho tapi. Iya iya seminggu tenan iki tak gowo lho. Ya. Enek pasti kok ora iki. Kowe ana dusi komplit. Kok enek dusi apa ono. Bagus. Ah, iki dusi sing opo. Iki dhisik. Ah, wes dene kuwi njupuk loro, tak bonusi. Bonusi apa? Tas kresek. Berarti langsung lagi nang iki dadi lang wis rae nek. Kowe wis minggu tenan aja lali. Ya pokoknya tak usah iki seminggu ya. Yo. Ya nek sama. Sesuk seminggu ya. Yo. Dhisik ya. Yo. Hei, hei. Kiye? Lali ki lho. Hei, apa nih kari ge? Apa meneh? Kan pasti kok ini toko gowo ra nek kelas ora sakit. Sampai payung ini ki lho nyo. Sire. Yo. Yo.
Setan wong iki bocah ilang ngendi? Jaminan ge wong e ran ono nomor HP, jaminan ono bayar ora iki. Cukup tenan iki. Asik, tenan istirahat. Modal babar blas. Bali langsung. Kopi-kopi. Oke, bos. Mau ki nganti ngopi. Sorry, Bu. Yo. Siap. Dan gak ada HP kanan iki. Nah, niki pula ajeng golek sing anu, sing wis 4G ada enggak? 4G ya. Bagus ini. Kira-kira berapa ini, Mas? 1,5, Bro. 1,5, Mas. Enggak apa-apa, Mas. Ya. Kuliah ya. Alhamdulillah, Mas, saya barusan lulus kuliah di Australia. Australia. Iya, Mas. Australia saya. Jadi berapa, Mas? Yo, 15. Long seket ngono. Yo, siapa po? Tekan long seket ya? Iya. Tekan long seket Mas tujuh ngesuk. Ayam ngesuk nek corongane kan iso ngan itu. Tak tuku meneh kon sama ngono lho. Ya tak itu nih, Mas. Iya, siap, monggo. Nah, asli kowe iki. Heeh, percaya. Wis tuang ini, Mas. Palsu iki kopiane bisa iso ucul, Mas. Pas tuang ngene gak kawang ini. Dadi yang tak Mas Bimo. Mas iso nek ono HP meneh tak kabari to seduluran. Oh iya wis. Terima kasih ya, Mas. Tak kontak langsung lho, siap. Iki Mas. Oke. Siap, Mas. Oke. Alhamdulillah rezeki anak soleh. Ini meneh. Ono ke blonjo meneh. Sorry, Mas. Ya saksi sih. Ono kopi ireng ora? Ada, Mas. Sing rada pahit apa apa? Oh, siap, siap. Rada pahit terus nek anune wis entek yo, kentange wis entek yo. Oh, kentang habis. Arabica apa Robusta? Yo, Robusta apa po? Robusta. Oke. Ning sing kuwi mau rada pahit. Oh, standar iki ne, Po. Oh, siap ya. Oke, ditunggu ya. Iya. Menu makanan. Apa Mas yang enak ini gini, Mas? Iki yang paling enak yo. Ayam bakar, uh-uh. Ayam geprek, uh-uh. Terus ayam goreng, yeah.
sama soto mas paling nganu pedus enak ora mas ini mas kenapa? Pedus enak pedus? Kambing-kambing kok oh kambing ora enak mas sapi ya? Oh ya siap siap sapi mas tunggu bentar ya mas siap tenang kowe to. Opo to Mas langsung jawel-jawel arek piye? Lah kowe iki lak sing utang HP kurang bayar-bayar ke to janjine seminggu. Opo to Mas wis ngono geger wae. Opo kowe lak utang HP kurang tahun lho bayar kok opo. Rong tahun opo ora maksud nyong. Nyong ora maksud rong tahun opo geger wae. HP. Oh ya. Njuk piye Mas? Ngene iki. Bayar saiki di duite. Ora nduwe duit Mas, malah ora nggowo iki piye iki. Tenan iki ora nggowo lho. Ora pokoke kudu saiki wis suwe 2 taun nek ora kowe tak laporke Pak Polisi jong lho. Ojo to Mas, tenan aja lho. Tenan aja lho. Bayar saiki kudu saiki ora kena ora. Ojo to Mas. Bayar ora. Ojo. Ojo to. Apa toh? Kok rame-rame? Nah iki utang rong tahun lah bayar ya mas kusik toh mas, tak ngonek mata nih rokok sih kusik kambing, kusik ya iki mas kusik, sabar dirampoknya alon-alon hah? Alon-alon? Bener, alon-alon gua sih nek utangnya bayar. Utang ra bayar we, dadine koyo ngono kuwi. Jong esuk kena gawe pelajaran. Oke, jadi film barusan gue ya. Barusan kan sopo tak tili ya. Iki posisi di kedai menoreh ya di Parakan Pasar Legi Parakan. Dan sama siapa buat filmnya iku? Mas Wahyu, Mas Tipun ya. Dan Mas Pur ya. Iki mung guyonan gur settingan ya. Dadi film iki gur apa Mas? Guran semata. Intine apa? Nek wong utang, kowe kudu nyarutang yo. Wong utang kowe kudu nyarutang. Oke, dibaca. Filmnya besok lanjut lagi. Jangan lupa untuk subscribe, jangan lupa untuk share ya. Share ke teman Anda, oke? Dan jangan lupa senyum hari ini. Dan jangan lupa ngopi dan jangan lupa gosok gigi lur. Oke, gitu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, buat kalian yang khususnya ada di Parakan Temanggung atau di sekitarnya, jangan lupa mampir di kedai Menoreh. Oke, tepatnya di jalan tepatnya arah menuju Pasar Legi ya, Pasar Legi Parakan. Kalan Wonosobo lur dan Legi Parakan lantai 2 ya, blok selatan, paling selatan. Dan enggak cuma bisa ngopi, di sini juga ada beberapa makanan, juga ada apa aja, Bro? Ada apa ya, Bro? Ada goreng, ada yang geprek, ada. Dan lokasi juga enggak kalah keren, soalnya kita juga bisa lihat view dari atas lantai 2. Dan apalagi kalau yang berpasangan atau sama keluarga juga bisa. Oke, gitu aja. Jangan lupa mampir ke kedai Menoreh. Jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk share ke teman-teman Anda. Oke, okay, gitu guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woo.